Raden Rapa Jaman ingkang sampun maju kados mekaten niku langka lho wonten dalang kados jenengan. Anggarane pira mung manut karo sing nanggap yen diparingi matur nuwun ewadine ora ya ikhlas lahir batin. Angel golek dalang model kaya jenengan niku angel. Nggih, menggaing pitang kula dados dalang menika mujudaken dharma. Lah nggih, niku ingkang sak njabane limprah nggih niku. Mila kula sanget sarujuk Ki Dalang, saged kula wastani bilih ndika niku dalang sejati. Lah, sasampunipun madhep mantep raos sing manah kula, ripalungguhan samangke kula tak mbacutaken matur. Sowan kula mriki menika yektosipun dipun utus dening momongan kula, bendara kula, panengahing Pandhawa satriya Madukara, Raden Arjuna ingkang badhe kagungan kersa mantu. Badhe kepareng wayangan ing dinten Radite Kasih utawi Minggu Kliwon dene ingkang kapatah kajibah ketiban sampur dados dalangipun boten wonten sanes kejawi namung ndika Ki Dalang Sabda Kesawa. Premara rek manguswa myung ambrang kati karunaning kaswase aning marga memalakung leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang wayah kumyos hamara wayan aduh Kyai Semar prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu dene ripalungguhan samangke jengandika ingkang minangka cundhaka pamadya Pandhawa Raden Arjuna badhe ngersakaken kula supados mayang wonten ing Madukara ing dinten ingkang sampun tinemtu. Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh sak saged-saged kula badhe mbudidaya mrih remening penggalih nenggih Raden Arjuna. Ha nggih. Kula ingkang ngaturaken panuwun, semunipun sampun boten wonten ingkang rinembuk lan rinumpaka, benjang kula entosi rawuh ndika wonten Madukara ing dinten kasebat jangkep sak waranggana lan wira pradangganipun gamelan komplit mangasta saking Giri Wulung mriki. Meninggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang umiring jengkar paduka Kyai Semar Badranaya. Pandhita Akarya wangsit Indra kumpang ajaping tawang tusuk angin ngending kone miwah kaliyeng kangkung
ayoe teko laenggal kapano ngaturaken sugeng rawuh wonten sanggar kula mriki menawi mboten lepan jenengan lak Lurah Bagong. Betul. Apa karo aku? Inggih. Jenengmu Pak Dalang sapa? Kathah ingkang mastani. Ning menawi nyebat kula ewet pekewet merga sampun pinten-pinten sasi kula niki bubruk mboten tanggapan. Ora jenengmu sapa? Nami kula Amat. Lah kuwi sing marai rapayu ya kuwi mongko sing jenenge dalange ngarepe menti enek kine, Ki Anom Surata, Ki Mantep Sudarsana. Lah kowe Amat jenengmu Kiamat. Mula ya ora nek wong wani nanggap. Sanggarmu kene jenenge apa? Sanggar Guyangan Laras. Joh. Ngono njaluk payu. Lah mila kula pitados Ki Bagong rawuh wonten sanggar kula Guyangan Laras mriki mesti menika utusan kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng kula. Ki ngene. Ndara Janaka ki arep duwe gawe mantu. Yen dalange bengi wis entuk ya kuwi Ki Sabda Kesawa saka Pertapan Giri Wulung ning golek dalang awan merga wayangane apike awan bengi. Ning ya kuwi engko dalang awan iki ya sing penting nggih syarat ngono iki anggarane wis entek cekake. Wis entek mong nggih tambah-tambah ngono omongan ora. Gamelan wis enek, wayang wis enek kuwi kari mulahke kari nyabetke. Iki enek dhuwit 3 yuta mangkata. Lah 3 yuta niku mangke kene nggih napa nggih mbayari sinden kula mboten cukup, nggih mbayari yoga kula mboten cukup. Rasa ngangge sinden, rasa ngangge yoga, ngangge tipel lho. Karaoke mosok ora iso ngono e. 3 yuta mangka apa wayang awan, ora ngger dalang lho iso ditanggap karo Ndara Margana ngono. Ora ngger dalang ngono kuwi. Lek gelem 3 yuta mangkata, ora gelem liyane sing antri pengen ngalah berkah, dalang ning Madukara pirang-pirang. Daya-daya tak golek dalang liyane. Nggih riyen to, nggih riyen. Lek pancen anggarane wontenipun nggih namung 3 yuta mboten dados menapa. Kosek ngene. Aku lak sing diperintah golek dalang, tanggung jawabku ki abot. Lah nganti kowe ndalang terus Ndara Arjuna ki ra rena penggalihe, banjur gelo sing dadi manahe tan wurunga sing dudukane ki aku. Engko kowe bakal nampa dhuwit 3 yuta ning ya kuwi sing 1.500 kekno aku. Aku dadi perantara ngene tanggung jawabe ora enteng. Kok nggih malah paron kalih kula niku kados pundi. Gelem ya ngono ra gelem tak golek dalang liyane. Isih akeh sing antri pengen dalang ning Madukara. Udan-udan kaya ngene nek wong nanggap wayang wis bejo ngerti ora?
Ngono. Gelem ora? Ora gelem mangkar, ora gelem tak golek dalang liyane. Ki Bagong. Yen pancen enten anggarane namung niku kula mboten napa-napa ning kula suwun riyin nggih. Kula nyuwun sakmenika kedamang lunasi pisan. Amargi utang kula teng Mekar niku kathah sanget. Yo alah dalang kok yo utange pirang-pirang ngono ora wibawa babar pisan. Lho, sing jenenge utang niki nggih nyemangatke tiyang nyambut damel ngoten. Tulung mang tinggali. Wah, lagi iki nek dalang rong nyambut gawe njaluk dilunasi. Nyonya iki. Ciro, lu, mat, monem, molas, nyo iki. 1.500 iki tak wenehne kowe. Matur nuwun niki kula tampi. Sik, aku teko rene ngangge bensin, ngangge pulsa. Mosok ora kitang 500 ra kok kene aku. Lah kula niki mangke kengean napa yen mung sak yuta. Gelem ya ngono ora gelem. Golek dhuwit tunai ngene angkel. Lah ora gelem tak jalukne. Nggih. Wah, jan-jan iki. Ciro, lu, Patmo. Nggo niki sing 5 niki katur jenengan. Ikhlas lahir batin lho. Nggih, ikhlas lahir batin. Ngono kuwi. Dadi perantara ki ya ngene iki. Rekoso banget ngono. Sok lakone dumadine dina wayangan awan kuwi. Wiwit kuncung nganti gelung dadi dalang niku mboten nate nglampahaken dumadine dina. Tur nggih mboten ngerti lakonipun kados pundi kula mboten eruh. Wong kula dalang ni butuhe mung ngegolke bokonge sinden kula niku. Ora iso. Mboten saged. Engko yen teka Madukara tak critani. Gampang kuwi intisarine gampang. Tak critani wis. Aja kuwatir, wong bakal ngerti, gampang banget kuwi. Nek gandeng kowe ora iso mujuti lakon, ora ngerti lakon sing jenenge pecahing dina utawa dumadining dina, ra ketang 500 kene domparo. Niki kari 1 juta, wis gelem ya ngono ora ngerti lakon, ora apal lakon dhewe iki. Nih 500. Nah, ngono ngene jenenge 500 seding. Mergo aku ya melu berkarya, melu mikir. Jaluki lakon pecahing dina ora ngerti. Lek pecahin ndok-ndokmu dhewe mesti ngerti kowe. Dalang-dalang apa kowe?